Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Adhiku Yayi, adine pun Kakang sing ndak tresnani donya prapting delahan. Adhiku Yayi Narayana, wonten dawuh tinimbalan Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana amiji kang rayi kula pun Narayana. Ngene yo Di, sejatine sing arep tak jak rembukan, sejatine sing arep tak ajak wawan pangandikan iki mung kowe adhiku Yayi Narayana. Ewadene ing ripalungguhan iki adimu wedok si Loro Ireng ya si Bratajaya melu-melu lelenggahan ana ing kene. Apa maneh Kakang Udawa barang ya melu ngetok, melu lawan pangandikan sabet jagong ana ing kene, ya wis monggo-monggo wae. Nanging sing baku, nanging sing baku ning kene sing arep tak jak rembukan ora ana liya dudu Yayi Bratajaya, dudu Kakang Udawa, nanging mung sawiji adhiku Yayi Narayana. Kakang, Kakang Kakrasana, bakal kepiye wae Kakang? Aku iki ya adimu. Bratajaya iki isih kulit dagingmu dhewe. Mbok menawa ana rerembukan apa wae, karepku Bratajaya ya si Loro Ireng ya kudu ngerti. Aku aja mbok bedak-bedake yo Kakang. Ora, ora, Bratajaya babar pisan ora. Narayana, Narayana. Kados pundi Kakang Mas amiji dumateng kang rayi kula pun Narayana? Kowe dina iki adoh ndak awe, cerak-cerak saya ndak raketake mokal. Mokal yen ora ana babakan kang wigati sing bakal tak andharake marang adhiku Yayi Narayana. Kok sajak wigati sanget? Sumangga kula aturi paring pangandikan Kakang Mas. Narayana, kula wonten dawuh. Babakan sing arep tak kandhakake marang kowe ora ana liya magepokan kelawan tumindak lan pakarti. Tumindakmu pakartine adhiku Sinarayana kang nalisir saka garising bebener, kang nalisir saka garising kautaman, uwal saka paugeran, nerak marang pernatan utawa aturan. Lho, yen sing wadul marang aku, yen sing wadul karo Kakrasana iki trima wong-wong lumrah. Tartamtu wae ora bakal tak pikir Narayana, tartamtu wae ora bakal tak gagas. Nanging bareng sing dawuh tetungguling para ulama, tetungguling para kiai, apa sing kaya ngene iki kudu ora tak gatekake Narayana. Kepeksa, kepeksa dina iki kowe kudu tak lungguhne Narayana. Dari jas riwut yen wis cah nom-nomane padha bubrah uteke pedhot urat sarape ora nganti 15-an taun negarane dhewe iki bakal ambruk krana sing diarep-arep nerusake labuh-labet iki wis babar pisan ora nono Narayana. Madon semono uga, medok semono uga. Yen to pancene kowe iki adhiku Narayana, kowe iki wis wani rabi. Lho, kowe iki rabi rabiya lho no. Yen pancen kowe wis wani rabi, kowe iki ndang rabiya. Ora kok anake wong mbok gawani ngalor ngidul. Anake wong sing prawan-prawan mbok rusaki. Jaganen jenenge masmu jaganen to, Dik, Dik. Jaganen, eh? Masmu ki calon dosen lho. Adike malah medok solan salin. Medok ora leren-leren. Ora yo melu kotor jenenge masmu ki, ya. Heh. Anti walat wis ora diwenehi tedak turun piye, ora diwenehi anak piye. Lho, kok saged? Ayo bakalane mbok buangi ning ndi-ndi kok. Nek kirane ra duwe anak yo ndandake. Piye wi maksude? Heh, tak tapuk lambemu lho kok. Wis ndandakne masamu klambi ngono apa piye? Ndandake ndandakne ning ndi jajal? Ndandake iki ndandake ning ndi? Yo ngendi sing bagus, yo ndi sing gagah. Lah ngono kuwi. Heh. Ora ngawur ngono kuwi. Lerenono. Minum semono uga. Minum sing iso marake wuru waradang tegese mendem, wuru ki tegese mendem. Wong ki yen wis mendem ilang sing dadi kehormatane. Endi to wong sing ngurmati wong mabuk? Endi to wong sing ngurmati wong mendem ki endi? Jajal ora ana Narayana. Main semono uga, heh? Wong main ki ndidik jiwane menungso dadi wong sing mentalan. Heh? Sawangen, wong main ki ora enek sing butuh kalah, kabeh butuhe padha menang. Mongko wong menang ki kudu ngalahke, wong ngalahke ki kudu julik, yen perlu kudu nyolet tangga teparo dikalahke. Lebuse ambu, badheke ambu ora kaya wong main. Koproe urip. Nah, iki. Ora kaya wong sing seneng main Narayana. Jajal, pikiren ing atase lepek ngono kuwi dinggo asbak. Wong main sawangan. Rusuhe tembung, rusuhe omongan ora kaya wong main. Nalikane nek wong main mubeng ngono wong main, lah sing wedok iki bojone nyusul. Bojone sing main dilalah melu nyusul. Sing main bojone mau sing bojone sing main mau dadak muni, Dik. Sing lanang kuwi mau muni, Dik cekelno aku tak nguyuh. Lah ngono iki tembung apa ngono kuwi, eh? Jajal, sing lanang muni karo bojone sing nyusul main mau lho. Muni Dik cekelno tak nguyuh. Lah ngono iki tembung apa ngono kuwi? Ora nyono sing kon nyekelne iki tinemune jebul kertune, ngono. Piye? Main madon kabeh wis mbok budidaya, kabeh wis mbok lakoni. Ayo arep muni apa kowe? Arep muni apa? Lah iki sing pungkasan iki. Ana sing laporan karo Kakrasana, ana sing wadul karo masmu Kakrasana. Wadul babakan menapa Kakang Mas? Jarene udakara kabar sing sumebar pawarta Kang Warata ana sak wulan iki adhiku Narayana saiki wani mbegal barang. Ya apa piye? Katangmu ora entena becik besok amendem baris baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati. Menapa sampun rampung anggenipun paduka nuturi keng rayipun Narayana? Menapa sampun rampung Kakang Mas Kakrasana anggenipun ndukani Anggenipun nuturi paring tutur kang sarta sembur dhateng ing rayi kula Punarayana. Lah iki lho. Tembungmu mung seklimah ning gawe nyelekit le. Gek aku ki nuturi kandan-kandan karo kowe ki lair trusing batin kanggo kabecikanmu, kanggo kabecikane Sinarayana. Lah kok lehmu nyauri napa sampun rampung ngono kuwi kowe ngremehke aku. Ya ngono apa piye? Kowe ngentengke karo Kakrasana. Iya. Lho mboten ngaten Kakang Mas, mboten ngaten. Nyuwun sewu. Sampun leres paduka menika tutur-tutur dhateng sedulur, ngandani dhateng adi, ngandani dhateng kulit daging. Menika sae-sae kemawon Kakang Mas, sae. Nanging andadosna kawuningan. Perkawis kesenenganipun Narayana, perkawis kesenenganipun Kang Rayi Paduka. Niku jane nak mboten wonten ingkang mangertos, jane karepe Narayana ki kepiye? Kok nganti Narayana nglakoni ma-lima sing dadi larangane agama kang sarta larangan negara. Menika tiyang sanes mboten ngerti. Karepe Narayana ki kaya piye ngaten mboten ngertos. Nyuwun sewu Kakang Mas, nyuwun sewu. Sampun malih kok panjenengan. Sampun malih kok panjenengan. Dewa to. Kon mudhun nggawa gaman bledhek. Semunipun mboten saged nglunturaken karemenanipun kula pun Narayana Kakang Mas. Rada mentap lerke netap duka yayah sinipi bojo kang mawinga-winga wengis kumejot padon ning ati. Yoh Narana Narayana ya. Tak regani larang sing dadi kekendelanmu. Lehmu ngucap aja tumung Kakrasana dewa mudhun nggawa gaman bledhek ora iso nglunturke kesenenganmu. Ganteng le kowe. Tekadmu tekad waja nanging kowe kudu eling, nanging Narayana kudu eling. Ayem tentrem kendho kenceng benjo bundering widara kandang Kakrasana sing duwe tanggung jawab. Sing kena tak arahke yen perlu tak wenehi ganjaran ning ambako sedulur. Ambako adi lanang kok mengkang-mengkang dituturi ora kena, malah dadi sukertaning desa. Prayogane kowe dina iki minggato. Kowe minggato tekan wilayah Widara Kandang ini. Ora minggat, janji Narayana ora gelem minggat dingklik ngguri nyampar raimu derajat apa. Kang wis kang lungguh luwih dhisik. Yang satelek dituturi ora kena. Wis lungguh luwih dhisik lho Kang. Ora tenan to. Adimu wedok sireng wis ora mandek-mandek nek nuturi karo Kakang Kakrasana. Aja regecekan padha dulur. Aja tukaran karo kadang. Ana rembug ki mbok ya dirembug, ana perkara ki mbok dirampungke secara bebarengan. Narayana nyengklak tembungku. Nyangklak sing dadi ucapku aja ta mung diapure Kakrasana. Yen perlu dewa mudhun nggawa gaman bledhek ora iso ngluluhke kesenengane. Sapa sing ora mbregadak atine? Ngono ya ngono ning mbok ya nganggo. Dasar mbok nggo nganggo wematon, mbok nggo nganggo irama carane gendhing. Aja kok terus bengak-bengok sakarepe dhewe ngono kuwi dirungokke tangga teparo saru lho Kakang. Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora yen to watakku pancen ngono kuwi, Bratajaya? Lek watakmu ngono kuwi, kowe iso digething karo wong pirang-pirang. Kowe bisa disrengeni karo wong akeh. Alon boko alon di owahi sing dadi watak wantumu sing getapan kaya ngono kuwi. Lho, kowe kok sajake mbelani kakangmu, he? Kowe kok sajake mbelani Narayana? Upama mbelanono ya wis sak trepe wong aku. Kuwi adine wedok wong Kakang Narayana kae ya kakangku. Yen ora gelem belani Narayana minggat pisan ora sah mbok kok minggat dina. Wela. Karata mrestara tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning oh wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadari. Ayo dalil. Ayo arep nuturi. Ayo. Ayo urung. Urung. Ayo. Arep ngandani apa? Arep ngandani apa jajal? Jane ngene lho kok rasane. Sak rombongan iki nak asline sing tuwek dhewe iki aku to. Heh. Jal, kowe saiki gelem ngakoni apa ora? Ning Widara kandang kene iki sing tuwek dhewe aku sak sedane Bapa Sagopa. Heh, jajal sing tuwek dhewe iki rak Udawa to. Hmm? Kokrasana, Narayana, Bratajaya, Udawa. Kuwi sing tuwek dhewe kuwi Udawa. Mbok sithik wae kowe ngguguha karo aku to. Sithik wae kowe ngguguha karo aku. Perkara Kokrasana ngugemi bebener, perkara si Kokrasana ngugemi tembung kautaman pancen sing bener dhewe iki kowe kek pancene. Hmm? Sing bener dhewe iki kowe. Ning mbok ya ayo to. Kabeh iki nganggo rasa kawicaksanan. Hmm? Adimu loro mbok tundung. Adimu loro mbok usir. Heh? Kowe ora mbayangke iki mengko yen ana suwarane wong jaba. Hah? Suarane tangga teparo muni. Wah, kelo adine loro ditundung, adine loro diusir. Mergo warisane wong tuwa dipek Kokrasana dhewe. Nek ana tangga sing ngrasani kaya ngono kuwi, kowe jajal arep ngopo? Aku abang branang, aku arep nesu. Lah ngono nyatane adimu kok mbok tundung kabeh. Hmm? Nyatane wong loro si Narayana karo Bratajaya kok mbok usir kabeh. Hmm? Ngene iki sing maremi sing gething. Hmm? Sing seneng sing gething. Eh? Mbok jajal to? Mbok jajal ayo iki bar bodho iki ayo belajar dadi wong sing temuwa. Heh? Nadyan umure isih enom ayo jajal belajar dadi wong sing temuwa. Heh? Ana rembug dirembug ana perkara dirampungke kanthi cara kawicaksanan. Aku tuwa dhewe ana Widara kandang kene. Duweni kewajiban yen iki mengko ana babakan sing kurang prayoga. Lho karepe Kakang Udawa kepiye? Nek manut aku lho iki. Nek manut aku cah loro kae kudu mulih. Apa Kakang Udawa kira-kira keduga bisa ngulihke Sinarayana apa dene Bratajaya? Yen kowe percaya karo aku mesti wae bakal tak coba. Ya, bagus. Yen mengkono, yen mengkono Kakang Udawa mangsa bodhawa nggonmu bakal gawe kerampungan. Akhire ya panggah tuwekan ngene kita sing ngrampungke perkara iki. Sito arep mrek kantu. Tetep dadi kalubane wadya ngentrene ati Melu kowe pisan. Lho, kowe kok ora melok Kakang kok krasana? Laris adike kok. Hah? Hah? Aku tak melu kowe pisan. Kowe nek melu aku pikiran sik lho. Kowe iki ngrepoti aku, ha? Siji kowe iki ngantukan, loro kowe kowe ora betah luwe, ha? Hah? Hah? Bratajaya, apa Kakang? Kowe muliya? Emoh. Kowe ngrepotke aku. Ora, ora, aku ora ngrepotke kowe. Aku tukang begal. Aku ya iso begal. Lho, kowe iki cah wedok. Nekmu arep begal piye kamangka kowe ora ngerti ilmu babakan kadigdayan, ngilmu babakan kaprawiran. Kowe kok iso begal nganggo apa? Aku angger gelem mripatku kedhep sisih lambeku ngisor tak cokot kira-kira wis iso ngentekne bengkok Kakang. Nganggo cara kuwi iso. Nganggo kleceming latimu, nganggo kincange alismu, kapara nyata. Kapinujon aku karo sing gawe urip. Diwenehi rupa sing rada lumayan. Iki bakal tak gunake kanthi bener becik kanggo begal-begal sing do liwat. Nah, nek sing liwat ki bocah nom-nom ngono ngopo to? Kowe mesti semangat nek mumbegal. Ning upama sing kok begal ki wonge wis tuwa, mlakune jer gruyak-gruyuk. Hah? Kowe nek mbegal wong-wong tuwek ngono kuwi upama tetep wonge ngengkel, tetep ngoyak-ngoyak karo kowe, upama kepepet yo tak wenehi. Lah lah. Piye kowe iki? Lah kepepet kok. Iya. Heeh, ya yen ngono ayo. Yen ngono ayo bebarengan Kakang Udawa karo si Bratajaya. Tak kanthi mlebu ana ing alas ingkang sinebut Alas Wulusan. Mbegali wong-wong sugih sing ora gelem sedekah. Mbegali wong-wong sugih sing ora gelem amal jariah. Lan ora gelem bantu marang panandange wong-wong cilik. Sumpahe brandal, sumpahe begal. Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Padha nganggo tekad-tekad satriya tanah Jawa. Aja mundur ing geguntur, aja mendha ing pamiluta. Tekad-tekad santosa nang Wijilangenira sang nar pati lampah hira alon. Gina ora bek badaya yuwarakna nira. Bombonging manah kula, bombonging manah kula prasasat kejugrukan Wukir Sari kablabaran samudra madu kadil mampah ing wanci panglong kepapak ing obor sewu. Dene dinten sakmangke, dene dinten sakmangke Kanjeng Eyang Mahatma Bisma kersa anyari rani pribadi rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Mboten langkung, mboten langkung Duryudana ngaturaken panuwun Kanjeng Eyang. Putu kang sepisan pun Eyang prapta ana Ngastina kene ya mung bakal tilik marang tata titi tentrem kang kagelar ana negaramu Ngastina kene. Lah sakwuse mangkono angka loro pun Eyang mung kepengin gambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Ya wis merga sawetara wanci datan pinanggya mula ing ripalungguhan iki pun Eyang seba. Lah ndungkap kang triwigati kulup, kang triwigati. Pun Eyang banget ngunjukake rasa syukur awit apa? Awit saka kenugrahaning Hyang Agung. Lah apa to sababe kang mangkono putu? Nalika biyen Pandhawa lan Kurawa anane mung congkrah, Pandhawa Kurawa anane mung dredah, munggahe panca bakah. Bareng diteliti kanthi premati tekan jroning ati, tinemune jebul undraning perkara ora ana liya kejaba babakan kraton negara Ngastina iki. Nanging putu, nanging ing ripalungguhan iki ingkang ruwet wis bisa udar, sing peteng wis bisa padhang. Apa to sababe kang kaya mangkono? Merga ing kelungguhan iki putu Prabu Duryudana wis kelakon Anyakrawati ambau denda ngenyam kawibawan dadi ratu ana ing negara Ngastina. Dasare ya ora kurang sawiji apa. Ewadene senadyan ta para Kurawa, senadyan ta para Kurawa wis ngrasake mangan ngombe seger turu angler, ngrasake urip meger-meger, nanging tan prabeda para Pandhawa putu. Tan prabeda para Pandhawa kang ripalungguhan iki, para Pandhawa ya wis bisa ngrasake kamulyan kang sarta kawibawan. Anggone para Pandhawa padha prihatin kang sarta lelaku mlebu ana ing alas Wisamarta. Ya senadyan ing tata lair kuwi mung alas gledhekan, jebul kuwi kratoning para lembut, kratone para gandharwa. Ya kanthi teteken tekun satemah para Pandhawa katekan kang jinangka. Ing ripalungguhan iki negara Ngendraprasta wis diregem kelawan para Pandhawa. Tah, gandeng para Pandhawa lan para Kurawa wis duweni negara dhewe-dhewe. Tegese dina iki wis ora ana dalan. Tegese dina iki wis ora ana dalan kanggo ajange memungsuhan ing antarane Pandhawa lan Kurawa. Sing tak jaluk mung kuwi putu, putu Prabu Duryudana. Hanjrah Kang Puspita Harum. Kasiliring samirana mrik ong sekar kadung ko ngas gandanyo ong maweh raras renaning driya ong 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 ong. Inggih, inggih Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma. Piye? Piye kulup-kulup Duryudana putuku bocah bagus, putuku bocah jentara. Wonten kalepatan nyuwun pangaksaminipun. Sakmangke mboten ngrembak babakan Pandhawa. Mboten ngrembak babakan kadang kula anem para Pandhawa. Lah terus banjur piye putu? Kula menika murih tentrem kang rasa, jenjem ingkang batin. Kula kersane saged ngrasake mangan iso penak, ngombe bisa seger, lenggah keprabon bisa ayem temata niku kados pundi. Eyang mboten usah ngendika. Eyang mboten usah ngendika lehmu dadi ratu kuwi ora resmi, mboten usah ngendika menika. Pangapunten. Kula cegati pisan. Kula mboten butuh dikandhani. Lehmu dadi ratu sejatine ora resmi kula mboten butuh dikandhani babagan niku. Sejatine sing kula butuhke niku namung ngrasake urip bisa ayem, urip bisa tentrem. Nek perkara urip nglenggahi jabatan, nglenggahi kawibawan dados ratu ora resmi niku jagat menika umbrukan. Ora mung kang mujudake derajat kang sarta pangkat, ora mung dadi ratu sing ora resmi. Jagat niku maneka warna. Bojo sing ora resmi umbrukan. Nyun sewu kula cegati pisan. Pirang-pirang mila kang saking menika kula mboten butuh dituturi niku, namung pripun carane murih tentreming manah kawula. Anggen kula ngembat pusarane ngadil wonten ing negari Ngastina kudu lewat dalan sing kaya kepiye. Ngono to? Nuwun inggih lakar kados mekaten. Bagus. Ning sampeyan mboten usah ngelokne kula ngendih kawibawane Pandhawa. Kula nikung kawibawane Pandhawa mboten usah ngrembug babagan niku. Iya iya iya. Iya ora ora Putu Prabu ora. Kula dangdangi pisan. Kula niku butuh tentrem, kula niku butuh ayem. Mila yang keparenga paring gagasan, keparenga paring kalidamar, paring setunggaling pamanggih panjenengan mesti nggih seneng nek Duryudana kuncara ing jagat raya. Mesti wae kaya mengkono Putu. Ya, ngene ya. Coba rada majuwa lenggahmu pun bapa pun eyang bakale matur. Nggih. Ngene. Mumpung sasi ngarep kuwi ana kanugrahan tumurun. Kanugrahan kang tumurun mau bakale nggawa katentreman. Katentreman mau ora mung katentremaning lair, ning katentremaning batin, ya donya, ya akhirat. Apa? Ya kuwi wujude pepakem kang ingaranan pepakem jimat jamus kalima sada ingkang bakal diturunake dening para dewa ana ing jagat raya. Putu wis krungu kabar kuwi apa durung? Premara reh mangusa myong ambreng Gati karunaning kasasih ring marga hamalatung Risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyo samara mayanto kanugrahaning dewa. Iya, pepakem jamus jimat kalimasada. Sejarahe kaya ngene, Ngger. Kalimasada kuwi sejatine biyen ratu sing linuwih saka negara Nuswantara. Jejuluke utawa jenenge Prabu Kalimantara. Lah nalika jaman duk semono, udakara ya wis 700 taun kang kebungkur. Prabu Kalimantara kuwi duweni gagasan, duweni panemu, duwe ajaran limang perkara. Nalika semanten, iya, duwe ajaran limang perkara sing diusulake nyangarsane pukulun Bathara Guru. Apa wae? Apa wae ajaran limang perkara kuwi mau? Siji, ya kuwi ajaran panembah. Angka loro ajaran kamanungsan, angka telu ajaran kabangsan, dungkap angka papat ajaran musyawarah. Lan sing pungkasan babakan ajaran rasa keadilan. Kuwi diusulake kelawan Prabu Kalimantara menyang kayangan. Piye carane supaya limang ajaran kuwi disarujuki dene para dewa? Lah, bareng wis diunggahke ana ing kayangan, pisan ping pindho ping telu Bathara Guru ora ngabulke sing dadi gagasane Prabu Kalimantara. Wekasan dewa, wekasan para Jawata padha nganakake rapat ana ing gedhong kadewan. Para dewa nganakake rapat ana ing gedhong kadewan, kabeh dewa padha ditakoni kelawan Bathara Guru. Iki ajarane Prabu Kalimantara babakan limang perkara, babakan panembah, babakan kamanungsan, babakan kabangsan, babakan rasa musyawarah kang sarta babakan keadilan. Semene kae iki dewa sing sarujuk sapa padha ngacunga. Mekaten. Iya. Lah lajeng kabeh sajroning rapat ana ing gedhong kadewan babar pisan ora ana sing wani ngacung. Kedadak. Kedadak ora weruh sangkan paraning bilai ana siji sing ngacung malah wujute widodari. Jenenge Batari Sahadatwati. Wah, geger kayangan. Dewa-dewa sing do ora wani ngacung, kamangka ki dewa ki tukang ngacung. Malah ora wani ngacung, sing wani ngacung malah dewa wedok sing sesilihe Batari Sahadatwati. Lajeng pukulun Manikmaya kados pundi? Sang Hyang Guru duka sing dadi penggalihe. Apa sababe? Sebabe jroning penggalih Sang Hyang Guru ora matuk perkara babakan panembah. Nalika jaman semono para menungsa sing disembah kuwi ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Guru. Nek nganti wong kok diarahke nyembah marang sing maha kuwasa, Hyang Guru iki mengko mesti kelangan sing dadi kawibawane. Krana kabeh manungsa diarahke karo Prabu Kalimantara supaya nyembah marang Gusti Kang Maha Agung. Lah kocapo kulup, kocapo putu? Batari Sahadatwati ditanting rasane. Kowe saiki ngeboti Bathara Guru apa benerke ajarane Kalimantara? Nek kowe benerke ajarane Kalimantara, wektu dina iki uga kowe minggato ngantos dipun tundung Batari Sahadatwati. Iya, nganti ditundung satemah ajaran utawa panemu kang sarta gagasane Prabu Kalimantara kuwi mau dene Bathara Guru ora ditampa. Wis geger. Dewa perang musuh prajurit saka negara Nuswantara. Perang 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 perang. Dewa padha kalah. Dewa golek jago, dewa njaluk bantuan nyang sapa? Ora ana liya kejaba mung Bambang Sekutrem, putrane Panembahan Begawan Manumayasa. Bambang Sekutrem didu karo Prabu Kalimantara. Prang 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 prang, banjur dipisah karo Kiai Semar. Jaman semanten apa pun wonten Semar. Lho wis enek piye to? 700 tahun kepungkur iki wis ana Semar Badranaya ki wis ana. Masamu piye wis ana Semar ki ning di jaman mesti ana. Yen tamtulusa mengko Sang Dyah Utama. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Pepakem Jamus Kalimasada. Iya. Lajeng Jamus Kalimasada kala wau badhe tumurun wonten pundi Kanjeng Eyang? Jamus Kalimasada kuwi mau bakal tumurun ana lengkeng Gunung Tidar. Wis monggo saiki dirembug bebarengan karo para penggede kang sarta para punggawaning negara Ngastina. Pun Eyang tak langsung bali ana ing pertapan Talkandaya Putu Prabu. Awit isih akeh ayan kang sumampir pundak kanan kang sarta kiring. Aja lali nganggo jiwa ingkang sinatriya. Jiwa ingkang sinatriya ya kulup putu Prabu Duryudana. Mboten langkung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Eyang Mahatma Resi Bisma. Adoro miturut anut sumarah mring Gusti dene sidhi miwang upama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi Bandara rinarakan mring pro abdi. Gandil buntute omah joglo hawala-hawala. Nger, anak Prabu Duryudana. Padang tetrawangan raos ing manah kula, nggir. Sababipun punapa? Sababipun punapa bapa-bapa panemban Pendhita Durna? Sampun wonten sunar pepadang. Awit dawuh pangandikanipun Kang Eyang ing Talkandha. Ngastina badhe manggih ayem. Ngastina badhe manggih tentrem. Lamun to kasembadan. Lamun to kasembadan amundi wujudipun jimat jamus kalima usaos. Ngaten. Jimat jamus kalima usaos. Ora usah dibasake. Kalima sada ya kalima sada, ora perlu kok kalima usaos. Apa-apa kok dibasake. Apa-apa ki aja dibasake. Iya ya ya. Aku ki wong sopan kok, aku ki wong tertib kok senggone. Pramila saking mriku. Pramila saking mriku menapa Bapak Pandhita Durna saged menapa Bapak Pandhita Durna saged anyembadani wujudipun kanugrahaning para dewa ingkang sinebat wahyu pepakem jamus jimat kalima sada ingkang badhe tumurun wonten ing Arga Tidar kula wau Bapak. Ngaten nggih. Menawi wonten lilane penggalih kalilan pun bapa ingkang badhe jumangkah kang sarta kumrembyah. Pun bapa piyambak ingkang badhe lumarap wonten ing lengkeng Gunung Tidar. Nyuwun sewu. Kula kinten manut pamanggih kula sipating pandhita cekap puji dikir mantra rahayu mapan ing sanggar pamujan. Ora kok ateges Sengkuni menika ora percaya karo Kakang Durna menika mboten, ning Langkung prayogi punapa ingkang sae Kakang Durna cekap njurung donga pamuji kemawon anak Prabu. Lah ingkang tumedhak wonten ing Gunung Tidar anggayuh angajap tumrunipun wahyu pepakem Jamus Kalimasada cekap Sengkuni sakurawanipun. Cekap Sengkuni sakadang-kadang paduka nuwun inggih Sata Kurawa. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Bapak Panembahan Pandhita Durna. Kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Bapak Durna kula suwun nglenggana ing penggalih. Mboten susah tindak wonten ing Gunung Tidar. Cekap Paman Sengkuni ingkang lumarap wonten ing Gunung Tidar. Saperlu amendhet ponang pepakem Jamus Kalimasada kula wau. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Pun bapa namung jumurung ngresa paduka anak angger putu Duryudana ingkang badhe amarentah dumateng Kang Paman ing kepatihan Plaza Jenar supados tumedhak wonten ing Gunung Tidar hangajap anyadang kang sarta nyadong turunipun pepakem Jamus Kalimasada. Jernyatanipun panguwasa tunggal negara Ngastina menika wonten ing asta paduka. Menawi tetela mangaten pun bapa namung mangestuaken sedaya dawuh perintah angger Duryudana. Lho nggih, Paman. Paman Sengkuni. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh aja wedi kangelan Paman. Bubarna kang padha gantung siba. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Hayu kongsi keri. Para Kurawa kabeh dikanthi. Hayu kongsi keri para Kurawa kabeh dikanthi. Ing pengajap ngombyongi lekase Paman Sengkuni anggone bakal hamundi pepakem Jamus Kalimasada. Mboten langkung dhateng sendika mangestokaken dawuh Kartawarma. Bubarna kang padha gantung siba panjenenganing sundaya-daya arsa kundur hangedaton. Prastawa pangandikanipun paduka Kang Rai Hamid madal pasilan Koko Prabu. Aja kaya bocah cilik. Lah ing kono ta wau, paripurna sabdaning Sang Katong Arsa tumuli kondur hangedaton, para punggawa nagari Ngastina yen Cinandra wis samya tanggap ing sasmita. Wes. Hi hi ha ha. Hi hi ha ha. Ah, hi ha ha. Hi ha hi ha hi ha hi ha hi ha. Hey, ha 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 hey, ha. Hey. Sayang tidak Monggo. Gumyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajra tata tanjaruk. Ong deni Rama parana ong dwaja miwang bending ungkung Risang Aswatama kang minangka cucu ing Prawadya bala. Ong put latalah. Paman Haryo Sengkuni ingkang sampun medaling Jawi, Paman. Man Haryo Werta, Man Haryo Werti. Paman Sengkuni ingkang sampun mandhap saking setinggil negari Ngastina keparenga Kang Putra Banjar Junut pun Dursasana cumadong dawuh paman. La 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 Om Cengkuni Om. Senadyan kula ugi mekaten Om. Kula Kang Putra pun Dulma Gati cumadong dawuh Lik. Iya ya anak-anakku sata Kurawa kabeh wae. Ndak jaluk aja padha saur manuk. Dina iki pasewakan kang rinumpaka muhung tumuruning kanugrahan. Kang winastan pepakem jamus jimat kalimasada. Eyangmu ing Talkandha Mahatma Resi Bisma wis paring dawuh. Ngastina bakale ayem, ngastina bakale tentrem. Lamun bisa anyadong pepakem jamus kalimasada kuwi mau. Dene tumurune gurumu Pandhita Durna sing sekawit bakale budak ning wekasane pamanmu Sengkuni iki sing diutus anak Angger Duryudana supaya munggah ana ing Arga Tidar utawa Gunung Tidar. Merga ya ing Gunung Tidar mau papan panggonane jimat jamus kalimasada kuwi mau bakal tumurun. Mekaten man, ya pancen bener kaya mangkono. Dados niki mengke panjenengan paman nganti sata Kurawa tumuju wonten Gunung Tidar, Dursasana pancen kapara nyata. Lajeng caranipun kados pundi man? Supados kanugrahan pepakem kalimasada kala wau saged dipun regem dening para Kurawa. Ngene ya Dursasana ngene. Aku duwe cara. Aku duwe cara supaya wahyu pepakem kalimasada dientuk dening para Kurawa. Dina iki uga Kurawa tak perintah sakiwa tengene wilayah Gunung Tidar pagerana dengkul pipit. Aja nganti ana pawongan sing mlebu ana papan kono. Lamun kang manggon ana Gunung Tidar ngemongake para Kurawa wae. Ndak kira wahyu pepakem kalimasada iki mengko ya bakale bisa diregem dening para Kurawa le Dursasana. Lah rak opo to? Apa ya enek wahyu kok dimonopoli niku napa wonten to, Lik? Kabeh wong niku ora entuk mlebu niku apa Gunung Tidar isih ke bawah Kraton Ngastina to, Lik? Rak mboten to? Apa ya ora bakal diseneni karo sing duwe bawah? Kok mageri dengkul sakarepe dhewe? Durmagati sumurupa. Kowe iki dina iki ora susah kakian omong. Bakune kowe kabeh para Kurawa kari sarujuk kang sarta nyengkuyung wae. Yen to wahyu pepakem kalimasada tinampa dening para Kurawa, kowe kabeh ya bakal ngrasake kabejane le. Nggih. Wah, wis. Ayo le, Durmagati do budal. Dituruti kekarepane Paman Sengkuni, nadyan Gunung Tidar ora ke bawah negara Ngastina, ning arep dipageri pipit supaya ora ana wong sing mlebu kono, supaya Kurawa sing entuk kalimasada wis dituruti wae kekarepane pamanmu ommu kuwi le. Nggih pun budal ya budal. Bola bali ngelingke kok Sengkuni. Nganti memrengen lambene ya ora bakal digugu. Pate dina-dina sing dipikir mung arep nyengkake pati wae. Mang titeni Mas, piye Durmagati? Wong niku nek mripate kaya telapukan munyuk niku nggih ora bakal tobat. Sapa kuwi? Angge Sengkuni niku to. Pun digugu mawon. Sabar, sabar. Dicelatu telapukane pate kaya telapukan munyuk ora apa-apa. Sing sabar Satama. Kula wonten dawuh paman, mara metuwan jaba ya nggih. Ngetap para beduk para prajurit Kurawa pisan dandan kaping pindho mlumpuk. Kaping telu kabudalake kepareng madal pasilan paman. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu Satama. Kumre kang bala lumares budhaling wadya kuswa warna warna busana. Sana nira swarane rame kumuro pindha ombak ing samudra. Yeah!